Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebu Legi 9 April 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer bab prasaja. Para adiyuswa, Ibu Teresa biarawati ingkang ngemong para keserakat, cacat lan kusta ing negari India nate ngendika, boten saben tiyang saged nindakaken bab ingkang ageng, nanging sedaya tiyang saged nindakaken bab ingkang prasaja kanthi katresnan ingkang ageng. Tegesipun, bab ingkang prasaja lan alit saged migunani kangge liyan menawi sinarengan katresnan ingkang ageng. Bab punika ugi dipun tindakaken dening Gusti Yesus nalika wekdal sampun surup lan kathah tiyang ingkang tasih setya tuhu nampi piwulangipun. Para sekabat sami kuwatos awit kathah tiyang ingkang dereng nedha. Milanipun para sekabat nyuwun dumateng Gusti amrih para tiyang punika kapurih wangsul supados ngaso lan pados tetedan. Nanging kanyatanipun Gusti Yesus ngersakaken para sekabat amrih maringi tetedan. Bab punika ketingal ing Lukas 9 ayat 13. Nanging banjur padha dipangandikani, kowe wae padha menehana mangan. Atur wangsulane, punika namung wonten roti gangsal kalian ulam loh kalih. Kejawita menawi kawula lajeng sami kesah tumbas tetedan kangge sedaya tiyang punika. Para sekabat sami bingung. Milanipun Gusti Yesus ngersakaken para sekabat sami kapontho 50 tiyang setunggal pepandan. Salajengipun Gusti Yesus nindakaken kaelokan sedaya tiyang sami warak. Para adiyuswa, paring tetedan bab prasaja ingkang saged katindakaken sinten kemawon. Nanging awit katresnan ingkang katindakaken dening Gusti Yesus ndadosaken nindakaken kaelokan sedaya tiyang sami warak. Mekaten ugi kita, Gusti mboten ngersakaken kita nindakaken bab ingkang ageng, nanging bab ingkang prasaja alit lan migunani, amrih sedaya tiyang saged ngraosaken menapa ingkang kita tindakaken lan tiyang punika mulyakaken asmanipun Gusti. Monggo sami setya nindakaken bab ingkang prasaja alit kangge kamulyanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut pilih bab ingkang prasaja alit, ananging menawi kawula tindakaken kanthi landhesan katresnan, tamtu badhe migunani kangge liyan. Paduka berkahi kawula para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Kawula ugi masrahaken lare Renu putranipun Pendeta Sucahyono GKJ Kenalan ingkang wedal sakmangke nembe mondok wonten ing RSU Tidar. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya lumantar menapa kemawon mademah sederek Renu lari menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Diaken Agus Salim GKJ Magelang ingkang nembe wonten ing pemulihan astanipun. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Rudi Kristianto ingkang sampun operasi wonten ing Jakarta. Mekaten ugi Ibu Deni Wahyu Widyastuti ingkang nembe nandhang sakit ing griya sakit Citarum Semarang. Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat.
Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GITJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumarti. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro ing GKJ Karangdowo. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus. Lan ugi ing GKJ Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.